Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau jangan sahur kapek suara sah, mukio tak sah kasariro. Terima panjenengan setyo terasan. Ibu Rita engkang kehormatan, serta konco-konco engkang pulau Sate ring pun, sumangga gulang panjenengan sedaya nampi rahayu gusti syukur. Dumados Gusti Allah enkang sampun paring berkah lan rahmatipun, saehingga gulang panjenengan sedaya saged kempal sesarengan wonten ing dintenan menika kanthi sehat wal well, afiat. Para rawuh ingkang kula pesnami. wonten mriki kula badhe ngandharaken babagan siang. Siang inggih menika ngampet diri sakit dahar munjur lan sedaya bab ingkang mbatalaken siang saking munjur surya ngantos sumarak surya. Siang boten namung ngampet luwih min kutunya katuhun niku siang asrep dipun tindakaken kangge ngamalakan ibadah kabeh salah siji dening agami utawi sakbenere kewajiban enten kang kedah dipun tindakaken menapa kidare yang dada ikunang indah menikah pang resik jiwa. Kedamal amargi salah saktung galing tiam, taat menopo engkang dipun jawrakan, soho salah saktung galing tiam, nebi menopo engkang dipun larang, saengga wangten mumpoyo impun aken menikah kang kacipta mangsa punika endi sarta kadah padamelan para ahli ingkang paring pirso menawi ingkang pingkang siang ing awalipun estu rumah lemes sangroso nanging dadosipun lajeng kadatangin lan dadosipun dados Tenteng pun begipun, Diborosi agen kati alam. Kasenya tadipun, Siap parin agen tatah bibunuk, Engkang parin kesainan, Kuangten engkiri piambat. Kesainan lain, utawi berdiri. Mekaten kalau wawu anjaran saking pulau, akan ke papan jebutan intang sampun karantap alujur tembang sejak ini kula aturaken pilih wonten perintah kalih pun kula nyuwun agungin sampun warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh